Kecamatan Kandat, lurus terus arah ke timur ya, terus lurus sampai menemukan ber sajane lah boten kaset apa enak ta ya. Kamera kaset ben. Oh nggih. Mbak iki ya aku ya biasane tak manaleni ya gak gelem lho ya. Caranya yang berat-berat. Enggak sing iki kan lho, Mbak. Mulai kok kene kan lho ya. Mbak sampean gawe mlayu gak apa-apa, sampean taleni. Aku kan ngomong ngene. Iya nih Pak, buat pasang dek. Buat pasang dek kan. Kan jenengan ada nasabnya sisut nemen. Nggih. Kok nek sing ukuran XL. Kata sprene kula dameli terus. Melayu. Tapi ya gak apa-apa, tapi ini boleh leret Pak nggih. Nah, iki maksimal nih. Masak nih ngomong tak tepat. Ale ning nang sini. Sampurna Mbak, paras. Aduh. Wah, ini lagi sekolah ini ya. Iya. Itu ini loh. Kok terus-terusan ini. Wah, Mas, ini harus keluar. Jadi tumbuhan kula sing niki santai mawon nggih. Sing niki lho kersane mah. Lek. Lega, Pak. Mek ngono tok ae kok kanan mawon nggih. Sing kiri mboten nggih. Nggih. Cuma maksudnya niku intine kan nggih lek kabeh niki. Dalam. Terus.
Udah nggih. Pokoknya semua ngomong. Ojo lara ati ngomong aku. Ojo lara ati, Pak. Baik, kesleo ini insya Allah bisa ya. Baik, Bapak ini itu susah juga aku sudah ya. Jadi udah kanan apa kiri? Lagi. Oh. Ini menung ngeten. Oke, mantap. Geser ke atas. Jenenge menunggu apa? Loro, sik loro berang sita. Kurang satu ya. Sik kurang siji, Pak ya. Boyok sama muni pinggir, Pak.
Kalau pamannya ini penting Mbak No ya. Pijet biasa apa iso balik. Lewat kegunanya uang ini kadang ini wong nggak dirasa nih kan Mbak. Salah gerak awak dhewe gak ero ya. Wes sampean gawe lungguh sing mau sakit. Sampean suwek-suwek nih. Dono salat. Mboten ngeten nggih, biasane ngeten ngono. Gak kuat. Kuat sila niku mboten kiat kula. Nggih. Sila bareng tak. Ya saiki lungguh sila. Pak. Mboten gak seneng. Iso nang ngene sowi gak iso. Wes sudah. Kan nang nang barang yo kok tak. Wes nyala tunjuk ini ya. Kan lagi.
terasa menarik ya, gak sakit ya. Terus kamu sedikit. Ya, guys. Yes, tak jamin.